Minangkani pamundutane Mbak Mita. Mita jaluk apa Mita? Nyuwun warang Pak Dalang nggih. Samene purung kowe? Nganu. Mburi kok jare. Heeh. Dalange ambek sampean kok urung. Heeh aman. Ya cet Mita yo terudam. Kari ketiki. Lakoni urip iki. Maju salah, mundur salah. Arep belok saya susah. Isona sing ngerti kudu ganti maning. Tipe tangi son bertahan sampai son kegowo warang. Iki kabeh mung mergo egois sun lan riko masalah sepele dadi perkara gede. Ngomong welas, ngomong sayang, mung dadi kembyange lambe. Pungkasane betokan Putri Salju maju. Ayo ditonton lebih apike iso sing ngerti. Ayo Mbak Mita ketua. Ayo kami maning. Ayo ngono. Son bertahan sampai son kegowo warang. Iki kabeh wong mergo egois son lan riko masalah sepele dadi perkara gede. Ngomong welas, ngomong sayang, ngomong dadi kembyange lambe. Pungkasane bento api nyatane. Goyang ngebor le. Bersama Putri Salju. Goyang ngebor. Ngomong welas, ngomong sayang, mung dadi kembyange lambe. Pungkasane bento api nyatane. Putri Salju mundur. Lah, wes. Mbak Mita wani. Wes padha gedene, padha dewasane. Ayo ditata maning kleti apike. Wes padha gedene, padha dewasane. Ayo ditata maning kleti apike. Embong Banyuwangi.